kedepa ngapuramu kang mas babut samku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk, anakku sing ndak tresnani, anakku sing setinik-tinik limbuk, piye yung nimbali marang aku? Leren sakwetara ya nduk, ngono mak.
ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca. Iya, tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Wah iya. Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh ngono ya. Mokal tanpa nikmating pangeran ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa? Ngene ya nok, piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem sing kepira yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono 11 tahun Partai Nasdem luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1 dijumlah loro ki apa mengku werdi loro ki sesuai dengan hashtagnya apa kuwi hashtag iki loro ya kuwi 1 yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya wah ngono ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang mau ana sing kandha ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke 11 tahun acarane wayangan. Lah iya jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima sebab semakin kesini yaitu wayang ndak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk ya kuwi wayang yang diarani hampir punah kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit. Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke 11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong miturute Biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok no. 3 perkara telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya.
Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Ngono ya, Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Ngono. Diterima di semua kalangan. Ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh? Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Ngono isih nom-nom, isih seger-seger. Lah ya, mula ki dijumbuhke. Lah ya disumbutke, nanggap wayang, gelar-gelir gantung gong, dalange ya isih nom. Ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Ya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ayo aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Ngono. Kanggo sapa wae, kanggo ya kuwi sing baku kang angka 1 ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah ya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh mergo ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim Kak Misbah. Ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Dandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah luar biasa. Disumbutke nok, disumbutke.
matur nuwun tanpa upama ya no awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Oh ngono. Ya mau wis diadani. Luar biasa. Wah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya. Lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun ya Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore. Harapannya muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya robbal alamin. Ya dilaras pelok digeriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti
Lan Mas kang gemesake. Jodoh. Alah. Yati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila. Terus Kendak kepang grahita angel gonku muwos yen rina banget nglang gana ganti yayi sambung kumo sambung wanci dalu. wanci ratri karya Yuk. sing gedhe banget kang mas bapujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu ngrupit
apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika pegemati murih lestarine HP pirantine. Lanjut. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya malya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara dika kang besrana Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara dika kang lesrana Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisa, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, gue penutup.
ning limbukan mengko ditutuk neneh gayeng neneh gara-gara oke yuk ninggal katresnan yuk perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono.
Ya, grimingane pelok Batar Kun. Ya, nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise saji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning grana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa ketemu ana ing season gara-gara Patet Songo Mas Gareng dan Dik Bagong ngono terus ayo ngono Mas ayo luar biasa masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke 11 tahun wah luar biasa ikut mengucapkan selamat yo Mas Petro harus selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke 11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyatane wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepundhen dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo